Abah Guru Jawi Kidul Pasar Randwasri iki ya dukun lur. Tegese piye? Ya sok nyuwuk wong, ya sok ngruwat wong to ngrupiah wong, ya sok ditekoki wong, hitung-hitungan kejawen, ya sok lek sura ngono kae ya akeh dulur-dulur sing mara njaluk ilmu pengasihan, ilmu kadigdayaan ya rena lur. Ya ilmu bela diri ya enek. Dadine alhamdulillah Abah Guru ki dititipi ilmu rena-rena, ya enek ilmu ora ketang titik-titik ya ilmu ngaji. Dadine nang kene iki dulur-dulur sing pengen entuk ilmu kuno-kuno kayata ilmu perdukunan kuwi ya enek kabeh lur. Ya diwarahne selama ilmu kuwi manfaat tur dulur-dulur kuat nggawa ngono. Soale ilmu kuno kuwi enek tukone sarana tirakat, sarana laku. Mula kanggo dulur-dulur sing pengin entuk manfaat kok ilmu perdukunane Abah Guru, dulur-dulur iso WA nang nomor WA HP 085736381399. Aja kuwatir lur, rahasiane dulur-dulur kuwi disimpen, gak diobal-obal. Dadine dulur-dulur pengen njipuk manfaat saka ilmu perdukunane Abah Guru, sewano ndak usah sungkan-sungkan. Nek sir WA WA-o. Soale apa? Kabeh mau kan sak delomo nglakoni. Lah Abah Guru dhewe gur ketitipan. Sejatine Abah Guru ya ora iso apa-apa tur ora duwe apa-apa. Kabeh mau gur titipane kok ngene Pangeran.